Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih, alhamdulillah. Coba Nduk, Nong karo ayo bir berdua bir. Ayo, kaya apa. Pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Nggih. Kok awake dhewe spesial ya, Nduk ya. Apa? Aku pamer bojo awakmu. Bojo loro. Ulah tenane. Piye ta? Oh kuwi siji yang duwe urung to lho. Oh iya ya. Kok wis aku gur bojone loro. Ayo omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. Aku apal siji karo Pak De kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Ukur jeplak ya ora. Iki lho ora enek loro iki lho. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Kak, ngene iki. Aku ngerti. Kawidawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Terus? Lah enek Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rada mendukung aku. Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe nang tengah kono. Nah, aku ndek krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono to. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku ndek krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngomong. Kowe nang tengah coba diapet Mbak Birgita karo Mbak Inong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya, diapet. Oh, diapet. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik. Apa ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu ku matai dengkule. Ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Pak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso kugur cawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni maktus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta Omong apa? iki. Soalnya gue tuh anak Jaksel. Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi diego-egoan ada tibo. Tibo itu apa? Tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus ngendi to jaksane Bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Sana Bayo. Mulanya tadi kan ya tiba diego-egoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwata Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gematos. Nggih. Nggih, ndra donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur Kertoraharjo. Tumak minah. Terus Ono Coroko. Toto Sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Kak Winong. Winong. Iya. Ucapan selamat Kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya. Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenengan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki cuma ada ngono nggorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki.
Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi anu iki koyo apa yo modele. Anu iki lho. Alah kok nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenator. Tunggu pajak. Gampang karo nggoren ki. Bahagia. Jan koyo peng oh janan. Ora kita reh bonsai kok ya Ren ya. Ya. Iya. Menungso mbok pajak nek bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko pondok anu ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden iki nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garap Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban ya. Oke. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadu. aku iki tukang tambal-ban uripe sadalan-dalan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib bapak duwe kantongan kaya apes wetengku krasa kantongan Tukang tambal ban. Oh, tukang tambal ban. Golek rezeki sing barokah yo Mbak Yu ya. Iya, Kaya awake dhewe. tambal ban kok. Muga-muga pitik do meledos kabeh. Dongane muga-muga awake dhewe laris. Kowe nek ora meledos ra entuk gaya. Maceker, maceker, maceker. Ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Maceker, maceker, maceker. Ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe. Ayo ora ning motor teh yo Mbak Yu. Lagi sepi. Udan kok. Tapi jenengan kene terang ya. Aku iki tukang tambal ban uripe sadalan-dalan golek mangan duit sing halal
Luar biasa. Alatmu tak balik Ayune. dhisik. Ya. Kowe iki ceritane dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu Lah, banmu. Yo Tak tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindhes yo bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur yo medeni. Enggak, Ban bis medeni. sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong ban dusun. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Oh iya, yo Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun? Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Nggih. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Ije. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Lah, Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. nggih Pak Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Lek. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga Ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya. Betul. Ora ninggalke marang seni tradisine. Nggih. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Ah, nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi, nggih. Bapak Susilo Pak Budi. Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo Nggih. menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang main Nggih. anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Kowe taksih to Pak Ah, Susilo. nggih. Monggo ketoprakan Mas. Yo, Nggih. srepeke pelok barang. Duduk. Duduk. Nggih, pangapunten ndherekaken wilujeng dalu, mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih, Bapak Susilo. Leres Nggih. Pak Susilo. Mas Gareng, Wonten dawuh. dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya robbal alamin Pak Sus. Mbak Ika, nembe panggih pinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo Alhamdulillah. nggih. Menika bedahipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih, kula Nggih. ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih Pak Nggih, Susilo. sepuh-sepuh. Mangkaaken Pak Sus, Nggih, monggo. nggih sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya Tole Udin. Nggih. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta, Surakarta. putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi Ya. skripsi dengi. Aja ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadegno. termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari Mahasiswa. mahasiswa yang dari isi loh Mas, dulur Nggih. Wates niku. Leres nggih. Aduh, kula wonten kileng wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang ya. Nggih, leres Pak Sus. Kasih Rahayu. Nggih. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Ora rangkep nggih. Kersane duntu mekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Nggih. Monggo Monggo, Bapak. Pak Nggih Sus. sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota Dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Susinom pelok barang. Kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang toh. Iso. Blas. Sakit. Langsung mbut reng. Oh, bola niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, niki elek-elek biyen aku ya mesti gawe ku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Nggih. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Boleh berkat bareng.
Nggih, nyoba ngapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih sawetawis badhe Monggo kateraken. sasana wanci katur bapa nggih. Mustikane ngajagat raya Kalih sawung manta sak solae milang Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lha niki lho sak bloketan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki. sekolah. Pinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan grup. Mesti saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki. Lah kendangannya ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Nggih. Mesti to, kake mesti to. Kok menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso kaya Mak. Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genan duwe mbok gondol. Endi? Nek Blitar dhek pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa, Pak Ta? Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu. Enggak Pak. Pak Sus. Nggih. Suestiaru roh pra sokso liringing merabang wani Benek alet mung gue Jogja Sare tambah moso tansah mandil ing ati
Iki mau ke senggane wong Ponorogo to suarane. Sopi dipun wang bali sepeda malih. Lah niki. Mbak Suminten Suramanggala Mangsa manten antar kawula nyuwun pangapuk. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. nggih Teras. Cara kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi krasna imbang ngono biasa tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Miroso mboten angger sinden saged pelok barang ngeten nggih, Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Betaipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong akeh. Nggih. Menika donatur saking keluarga kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke sepados minggah panggung nggih. Wah, iki nyatane ya sembodo temenan. Namung nuruti pikajengipun kadang-kadang yang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk bersani ya donatur. Nggih. Iya, Terus saged monitor lumantar streaming. Kun tadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Nggih. Mugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagun gugur gunung Gugur mugi. gunung. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Nah, mekaten. Untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung. Sayur-sayur rukun
ngaturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau nggih. Mbak Eka ngantos goro-goro to, Mbak? Nggih. Wah, siap. Derek ke panjenengan. Nuwun sewu Mas Tahyo, Nggih. wonten jawilan saking panitia ambok bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver, hazard lampu nyala terus. Mas sing kagungan Avanza AE 1266 SA hazardipun nyala terus, Mas nggih. Monggo dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa. Mas Gareng, Mbak Eka. Nggih. Mangke perkawis Gojek kalajengaken wonten ing Goro-Goro. Derek yo. Pamundhut saking panitia mbangun pura kencana, tegesipun bangun dumateng gerbang yang indah menuju zaman keemasan untuk seluruh warga masyarakat ing Laladan Wates dipun pandegani kalian Bapak Kepala Desa Munaji. Amin, amin. Nggih. Saged istirahat rumiyin kula tak Ijik. rerakit Ijik. bacutne gelar cerita. Nggih. Nggih.